Ora ketang hatiku iso nyawang hatimu ngene aku wis alhamdulillah kan. Sampeyan ini senengane gombali wong wedok-wedok. Aku lek kon godhoke demen. Makane mbek Gusti Allah dipateni jegrek. Yo nduk Ken. Aku njaluk sing klasik apa kira-kira diaturke marang para pamirsa. Mergo nek wanci gara-gara kuwi intinya inti sejatine penonton wayang ya sing jek lenggah ana ing wanci gara-gara. Nah, arep mok menehi tembang sing klasik apa? Jineman ya gelem. Apa kira-kira nduk Ken? Langgam mawon nggih, Pak. Apa? Langgam. Oh langgam, siap. Bawani mboten? Oh iya ana dibawani no. Bawani sike. Langgam apa sing nyemek-nyemek kaya Nyidra Asmara, Pak. Wah, Nyidra Asmara. Iya. Weh, saged niku. Saged, Pak. Weh, Insyaallah. Insyaallah. Lah kok mengke enek sing WA aku ki Ken. Sinten? Iki lho tak wacane ya. Aku ndarani goroh. Mengke kula tak bawa Nyidra Asmara, Pak. Sinten? Nanang tunanetra. Iso WA aku to, matane ra ro kok iso WA iki lho. Nanang merem. Nanang merem. Wah, lagi. Heeh, ya. Iso ya nang wenang. Eh? Ora usah ngendang. Kene kene nek iso njajal bawanana kok nembang si Niken coba. Oh alah, sik gayam. Alah. Heeh. Duh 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 duh. Hop, stop, stop, stop. Wis gede dijupuk dhewe mike ayo. Gila-gila ya denden sawah. Anu Sing, anu sing, kan. Mas, sing, Wis Mas. gandeng nanang ngadeg wis kancan ana ngadeg sisan. Hah. Wis Mas ning kono bae, ning kono bae, ning kono bae. Sing, sing. Sabar ya, dengkulku kopong. Sik enom kok dengkule kopong kaya wis tuwek ae. Nek bapak nu dengkule kopong wis biasa. Saking cah ra tau leren kok ya. Iki spesial lho gawe awake dhewe lho, Gong. Nduk Niken iki lek ora dalange awake dhewe iki ora gelem tekan gara-gara. Ngono ya. Nggih, Pak, enjing, Pak. Eh. Sugeng enjing. Ngelilir rek niku wau. Maksiut ngoten. Lah kowe iki turu karo ora ya padha-padha petenge lho. Nggih bentene namung setunggal lho, Pak. Apa? Angger meneng ae tilem ngoten. Oh iya. Wis, lakon arep nembang karo Niken Salindri nang. Wong nggih wong niku adi kula niku. Heeh. Lah nggih. Ya. Lho, penggemar-penggemar wayang Nganjuk jek komplit. Nggih, sembah nuwun. Pak Tukul ya jek lenggah. Oh alah Mas, Mas. Lah nggih. Mar tak gawakne kaos musuh lali aku. Oh alah Pak Tukul, Pak Tukul. Ah, iya. Nggih. Saderenge ngaturaken sembah nuwun dumateng Bapak Haji Lukman ingkang sampun nimbali kanca-kanca Dwijo Laras sak rombongan. Heeh. Mugi-mugi taun ngajeng malih, Pak nggih. Iya. Amin. Bintang tamu nggih niki Mbak Niken niki. Amin. Mung ngene mboten niki udan deres lho. Aduh. Gayamu. Mboten. Nggih, pun Ya. sak mawon. Iki uga pamundhut saka Mbak apa jenenge kuwi Tia Murti sing Nggih, Mbak Tia Murti sembah nuwun. Nggih. Ya, metik seri Hangling Darmo ngono kae. Nggih. Mrene karo sapa nang? Niku wau kula numpak sepeda motor Dewe. kalih rencang kula. Sing ning ngarep kowe apa kancamu? Kula no, Pak. Lah terus sing ning ngarep kowe jurusane ngendi? Langsung benjing innalillahi ngoten mawon. Cangkeme amin. Coro koclok. Oh alah, ya, gak lakon apa. Ya. Metik seri angling Darmo. Nah, Luar biasa loh, Ken, kuwi, Ken. Iki kan catetane dudun aku kan. Ndak te anu. Wong catetane ning ngarep kene TV-ne iso. Oh iya, astagfirullah, ya Allah, Ken, masalah ya. Kae lho. Yo, Ken. Lagi iki ndase wong tuwek dicandak karo bocah. Alah, wong tuwa apa to, Pak? Lah, gedene kaya ngono ora ngerti iki lho. Lah iya. On Aja nggae kacamata ireng ya ini iki. Malah peteng ya, Ken. Ana cerita tingkae ula kale ingkang samya jumurayu Nek jenenge ula tampar. Ken, Alam. kowe lek nyawang Nanang sing kaya ngono kuwi, kowe wajib bersyukur lho, Ken. Nggih lho, Pak. Ayo. Sampeyan dikeki rupa ayu karo Gusti Allah. Nggih. Dikeki swara sing tanpa ana pedote. Aku wit Alhamdulillah. kowe cilik nganti gedhe rong tau krungu kok Niken Salindri suarane gerok rong tau krungu. Leres. Berarti telakmu iki telak istimewa. Disawang Amin. iso mripat ya iso nggih nyawang, ya ta? Heeh. Lho, Nanang delokon, dheke mripat duwe, ning ora iso nggih nyawang mergo lho niku. PC audio nggih niki ya. PC audio apa? Nggih. Tapi bersyukur ya, Mas Nanang, ya. Oh, harus no. Sampean dikei kelebihan tapi juga ada kekurangan. Harus, ora. Suarane sampean yo apik. Ora ketang hatiku iso nyawang hatimu ngene aku wis alhamdulillah kan aku wis ndak aneh-aneh. Lambe. Wis ndak neko-neko. Sampean ini senengane gombali wong wedok-wedok. Aku lek kon godhoke dewemen. Makanya mbek Gusti Allah dipateni jegrek ngono penglihatanmu. Alirane listrik dipateni. Aduh, ganjil. Wani gonjak garwane sang moho wiku. Nah. Nano nanong Anenggih sang naga raja sesilih nyinaga kini. Iki pengumuman kagem penggemar Mbak Niken. Apa? Benjing tasik acara teng Wates. Oh, sama nak yo update to, Mas. Lha, kok. Kowe kok ngerti jadwale Niken iki sing ngandani sapa? Kula tingali teng Google Map. Apa? Apa hubungane karo Google Map ki lho? Ora, aku ndelok nang postingan, Ken. Aku iki nonton. Postingane sapa? Ya postingane arek-arek iku, aku kan nonton, Ken. Makasih, Mas Enten Nanang. suwantene to, Bu. Nek niku lho sing ngrungokne. Oh iya. Digarap Tanjake wong ayu ya. ya, digarap ya. Nek Nggih, ngono. siap. Nek lagune iki lak karyane Mbah Haji Sukron Suwondo. Leres. Nggih, Uga sing ngempit-ngempit nduk Niken nalika jek cilik dhisik. leres. Nggih, diaransemen, tegese iringane digarap Nggih. nganggo gamelan Bali. Nah, Siap. Monggo, Ken. Ah. Nggih. Yes, gen ditembangne karo nduk Niken yo, Nang. Nggih, siap. Ah, Sampean istirahat dulu ya. istirahat dulu. Siap. Engko bagian duet engko kowe tak musune Retno Cungpe. Wah, niku demen kula, siap. Retno Cungpe Siap. ket mangkat mau wis ngrasani, ah, aku engko bengi arep duet karo Nanang. Nggih, kula krasa teng ati kula krasa, Pak. Saestu, Pak, saestu. Saestu niku, Pak. Siap, siap, Pak. Nggih. Ah, lungguh sik ya, Lin. Nggih, siap. Nah, yo coba Yidra Asmara garap gamelan Pulau Dewata. Yuk, dados. Dangdut, Nduk. Baling tulunggal lewat jampare. Nduk kan. Salam. Iki mau aku entuk dawuh saka panitia. Merga nggon limbukan mau urung wani ngedekne utawa ngaturi jumeneng ibu guru nek ora kleru. Nggih. Mereka Ibu Waka Kesiswaan Ibu Indrawati SPD MAP jaturi tindak panggung gandeng mau Pak Kepala Sekolah sing dirumiyinke, mbok menawa beliaunya tasih kepareng pungon lelenggan jaturi tindak panggung ya, Nduk. Nggih, Pak. Ibu Indrawati SPD, mbok menawa tasih lenggah, monggo jaturi tindak panggung. Ngono ya, Truk. Ya, Mau masalah ya Pak Kepala Sekolah sikik sing kon tindak panggung. Ya. Monggo Ibu tasih lenggah napa mboten, menawi tasih katuran tindak panggung, sing lenggah ora? Sing wonten mboten? Nah. Tasih enten mboten napa? Mboten enten anune, Pak. Oh, pun. Berarti pun sare napa pun istirahat nggih? Enten. Enten mboten? Nggih, Ada. kedap. Ada. Oh, wonten, monggo. Monggo Ibu. Nah. Nah. Ya. Ibu Indrawati SPD MAP. Nah, iki mau aku entuk dawuh saka panitia. Beliaunya mempunyai suara emas. Ah. Monggo Ibu tindak mriki, Bu. Heeh, ya. Yo, karo men ora vakum diketoprakne para kanca. Yo, turuk, turuk. Monggo Ibu Indrawati. Nyuwun pangapunten nembe gara-gara kula aturi tindak amargi kula wau Pak Kepala Sekolah rumiyin nggih, Bu. Nggih. Tasih anu nggih, dereng ngantuk nggih, Bu. Dereng. Wah. Nggih. Berarti menikmati nggih niki wau, menikmati pagelaran nggih, Bu nggih. Nggih. Oh, ngoten. Nggih. Lho. Bu Guru iki lho. Nggih, sugeng enjing, Bu. Enjing. Nggih. Pripun Mbak Niken di SMK PGRI 1 Nganjuk? Alhamdulillah kula remen sangat, Bu. Oh, remen sangat. Nggih, mergi ditanggap nggih, Oh, makane nggih. remen. Nggih, mboten nggih mboten. Mireng-mireng mau kok saged dicicil. Nggih, saged. Saged, nggih? Saged. Nggih, pokok satu hari niku saged dicicil. Mengke pembayarannya ampun lunas ngoten mboten, Bu. Oh, Saged ngoten. dicicil. Nggih. Pagi pinten, mengke siang tambahi pinten. Nggih. Ngoten. Niki mengke SMK PGRI 1 Nganjuk kula ken nabung. Ngaten. Kula ken nyicil. Oh, nggih. Mengke niki dicicil tahun ngajeng. Langsung mengke. Heeh. Bibar niki mengke dicicil malih. Oh, tahun ngoten. ngajeng. Oh, nggih, gampang-gampang, Bu, nggih. Ngoten. Leres. Dados wiwit dinten niki dipun cicil awan isuk awan sore, isuk 10.000, awan 10.000, bengi 10.000 niku mben dina. Mengke ditransferke teng niki. Nggih. Mengke tahun ngarep lek mboten Nomor tambah ya. rekeninge nggih, Mbak. Piye kan? Pripun? Jare isuk awan Angsal sore. mboten? Isuk awan sore ya pas hari H lho, Pak, maksudku. Pak, sore ya terus bendino ngono kuwi lho. Kadung wau pun kalender pun kula bunderi ya, Mbak Niken. Nggih. Tanggal pinten lho, Bu, tanggal pinten? Nggih, Desember ngeten iki 2026 jeng ben. 2026 dicicil ket saiki. Nggih. Weh, ya plekoto no kuwi. Ilang no muspro. Iya. Pun gampang mengke, Bu, gampang. Mriki dados setiap tanggal 24 nggih, Bu. Lahirnya SMK PGRI 1 24. Nggih. Oh, nggih. Rencana tahun depan badhe nanggap nopo, Bu? Nggih, karena sing saged dicicil ngoten. Pokoke PGRI niku saged dicicil pangga oke. Oh, nggih, aman-aman. Mayangkara Aman. saged dicicil boleh. Wong Dijol laras ngoten. nggih, saged mboten, Pak? Apa? Dijol laras cicil saged mboten? Ya iso kepepet ya iso. Monggo, Bu, badhe ngaturaken napa? Lagu napa, Bu? Bu Indra. Nggih. Napa? Kula niku jene mboten wau kok suara emas lah, kula mboten saged nyanyi yang bagus. Ingkang bakal menika partisipasi, Bu. Partisipasi. Nggih. Panjenengan Napa, Mas? napa? Derek. Nggih. Tapi banyak jenengan nggih, kadang jenengan nggih sing nyanyi. Oh, nggih napa, nggih. Soalnya jenengan kula bayari ya. Nggih, pun nggih manut. Nggih. Lah iya. Monggo Nek wis lunas ya kok ya. Bu Indrawati niki mung melu partisipasi lan gayengke. Sing gandeng sing dibayar kowe ya sing kudu tele-tele ngantian. Heeh, ya. Heeh, ben ora ngentat-ngentut wae ya ya. Heeh. Loro. Lagune apa? Bu. Lamunan. Lamunan. Ayo Mas, Mas Agus. Kok Agus to coro? Wis Agus ae. Yo, Lamunan. Mas Andi, ya. Padha aneh wae kok ya. Iya. Kurang dhuwur kok e. Pun dhuwur-dhuwur mboten saged mengke. Mboten niku wau nadane Mas Andi lho. Oh, ngoten. Andi. Oh. Andi ora Agus. Sing diapali ya jeneng ngarepe A ya, Truk. Ya. Wong ngoten. Nggih. A. Nggih. Ahmad. Ahmad. Ahmad Saiful wonten guru mriki. Oh, ngoten nggih. Nggih. Ya kok kula nggih enten kok sing jenenge Ahmad. Wong ngoten. Sing ngendang niku ngendang Jawa Timuran niku jenenge Ahmad Saitoni Rojim. Swantenipun sae Bu Indrawati. Sae saking pundi? Saestu kalih musik nggih pas ngoten kok tempone nggih pas. Mergi Mbak Niken niku. Sing nggarai pas kan Mbak Niken. Makasih, Bu. Nggih, sami-sami. Semoga sehat selalu, panjang umurnya. Amin. Mungkin ada kata-kata untuk semua atau para siswa-siswa. Untuk anak-anak SMK PGRI 1 Nganjuk, terima kasih. Kemarin juga sudah mempersembahkan jadi perangkatan, Bapak. Oh gitu. Iya, karena Perangkatan murid kita 2.529. Nggih. Kalau jadikan satu di sini pasti Nggak gelut. Nggak muat iya, tapi gelut, Gelut. pasti. Nah, maka dari itu ini perangkatan kemarin ada penyu musik untuk kelas 10, kemudian kelas 11 kemarin juga Mbak Ajeng Febria. Jadi setiap angkatan tuh nanggap sendiri-sendiri. Nanggap sendiri-sendiri. Wah, luar biasa, luar biasa. Nggih. Kok saged mendidik siswa-siswi di sini kok seperti itu toh, Bu? Ya, karena kita awalnya itu anak-anak kita yang paling terpenting itu adalah kedisiplinan Bapak. Oh, betul. Bapak Ibu guru SMK PGRI 1 Nganjuk yakin bahwasanya anak-anak kita, anak-anak SMK PGRI 1 Nganjuk itu sudah pinter. Nggih. Kalau karakter itu kalau tidak dibimbing kan susah, Bapak. Betul. Nggih. Nggih. Yang Maka pertama itu karakternya ya. Iya. Kalau mungkin dari Bapak Ibu guru banyak menasihati sekarang tidak digunakan. Tapi kami dari Bapak Ibu guru yakin bahwasanya anak-anak PGRI suatu saat akan mengingat apa yang disampaikan oleh Bapak Ibu guru. Betul. Nggih. Nah, luar biasa, luar biasa. Disiplin itu bagi kami nomor satu, Bapak. Disiplin nomor satu. Iya. Nggih, ah. Pasti selalu akan terkenang oleh para siswa-siswi di sini, apa yang menjadi himbauan-himbauan dan dawuh-dawuh dari Bapak Ibu guru. Walaupun tidak sekarang, tapi untuk besok dan kelak. Gitu. Ya, kami yakin, Bapak. Nggih. Karena ya suatu keberhasilan itu dari keyakinan. Betul. Kami yakin bahwasanya anak-anak SMK PGRI 1 Nganjuk juga sudah terbukti, walaupun kita itu sekolah swasta, Bapak. Ada yang jadi tentara, polisi, wirausaha juga ada. Jadi luar biasa. Beliau punya bakat-bakat yang luar biasa. Betul. Berarti hebatnya anak-anak alumni sini itu karena didikan Bapak Ibu guru yang ada di sini. Betul. Itu kalau pewayangan sebagai kawah condro di muka, Bu. Menggodok para generasi-generasi yang akan diandalkan di masa depan. Mula tepuk tangan lagi untuk SMK PGRI 1 Nganjuk. Nggih, terima kasih. Luar biasa. Nggih, sampun nggih, Bapak. Sampun, sampun Nggih. nggih. Mboten usah nyawer, pun di anu wakili kalian Pak Kepala Sekolah. Oh, ngoten. Niki pun disiapne. Napa nggih? Repot-repot. Terus mbah nuwun, Bu. Nggih, Mbah nuwun. Nah. Ya. Nggih, Bu, nggih. Ya. Ayo men disusul karo Mayang karo Okvalica. Ya. Iki ana sing nyuwun lagu Samboyonan. Nah, iki. Nah. Yo cah telu. Mumpung enek Mas Gugu. Gugu. Heeh. Ya. Iki saka Mas Ruki sing ana Melandangan Pace. Iki mau nyuwun lagune sing berbau samboyonan, Pak Kangko. Nggih. Yang kepengker kawan kepengker nimbali dumateng kula sakanca. Nggih, sembah nuwun. Nah. Ya ta. Nangis sajroning atiku Nalika sliramu Yo. Cacah-cacah iki do ora ngeman kupinge dhewe-dhewe kok. Kuping tuwek lek krungu kaya ngene wak pang peng pang peng. Rada dilirene, Mas, sound sistemnya kebanteran iki wis. Nang kuping iso pang peng pang peng. Ya ngono kuwi rasane, ya ngono. Mulai kurang banter nesu. Iya. Bareng gabung karo Son Jodipati terus gensete digawe dhewe-dhewe, tur gensete loro. Soundku nek ngedap-edap iki kode tahun depan kudu duwe genset dhewe. Wah, ngono. Ah, genset 10 ewunan. Lah iya. Lah pancen apik lan orane mbok penabuhe apike kaya ngopo, kompake kaya ngopo. Nek ning sound sisteme ora muni, halah nganti sengkleh tangane ora apik. Lho iya. Tadi kerjasama ya, Gong. Heeh. Weh, luar biasa. Yo, Wanda, Wanda, Wanda. Ya. Niken gen leren sik sak lagu. Heeh. Gen duet karo Nanang, tak pilihne sing sik perawan. Sing isih bocah sing ora duwe uni. Sindenku ki sing paling meneng dhewe kok Wanda rumangsaku. Paling meneng dhewe siji Wanda, ngisor sithik Burini. Jadi nah. Sinden kok rumangsaku bocah kok ora duwe swara. Wanda kuwi, Truk. Ya. Ora duwe swara kon menang meneng menang meneng. Eh, Wan. Wanda, ayo Nanang arep duet apa li? Nah. Ayo, mak pilihne mesti pener. Mengko aku wis apal karo Waranggono Dwijo Laras Indonesia iki sing baku ya iki pitu iki sing selalu mengorbankan apapun untuk Dwijo Laras Indonesia. Wayahe latihan ya ora mangkat. Mangkat, Truk. Heeh, mangkat doan do semangat kok. Heeh. Heeh. Sing paling meneng dhewe ya iki ya. Heeh, kuwi glenas-glenes ngurmesam, mesem. Wan. Nggih, Pak. Heeh, lho eneng lak nggih, Pak, mboten Pak. Saestu. Iya ta, ya tenang. Leres. Lek lek miturut pengamatamu piye? Sindene Pak Kangko ki sing paling meneng dhewe sapa? Nggih niki. Heeh, iya. Saestu, Pak. Sampeyan apa roh? Ya lihat auranya. Apa ya ketok ngono lho. Aura. Niku saestu, Pak. Saestu. Lintu-lintune kados mayang Mbak Retno Jompes do begasaan ngoten. Nah, tapi nek niki wo nyacat kualat. Isih suci ya nang nek kuwi. Saestu niku asli niku. Suci ki apa suci ki? Asli sak panci. Eh, mboten, Pak, mboten. Mboten, mboten, Pak. Tak tuwapuk kowe engko perat. Suci ki tegese bersih ngono lho. Nggih, saestu, saestu, Pak. Kula ajenge ngendikan ngoten ning kebrojolan. Lah iya, suci ki bersih. Ah, bene, aku nek wis kadung Nda, Wanda, ya ngene to, Nda, Nda. Wis tak go mulih, Nda, Nda, Nda. Arep Arep ngapa? mbok go apa mbok go mulih? Wis sembuh, wis sak karepku kok. Ya kuat aku. Apa iso? Ya coba lagune duet apa nang? Pun Sing mandha iso, sing mandha iso. Wonten pamundutan apa mboten? Mboten pun telas pamunduti karek menikmati. Katresnan sejati, nggih Mas Nana. Eh, rong duwe catetane, engko sampean nuntun aku Maca, malah maca. wah, aja to. Mau jari iso maca, iki kan enek tipine. Lah wong mripate rada ngriyip, Pek. Ngene. Ayo, apa sing apal, Pan? Dewandi aku tak nyoba sing ora tau tak onekke, Dik. Apa? Napa niku? Kawin kontrak nih, Dik. Lah lah. Ya Wanda ya ora apal, ora tau dikawin anu. Mboten Ora niku tau namung- kawin. Eh, saya Pak. Pripun to, Maksudnya Pak? ora tau rabi ngono lho. Lah nggih niku kan rabi. namung lagu, Pak. Namung lagu. Aja aja. Aja gawe kawin kontrak. Ora mentolo nek. Yo. Ah, siap. Yo, apa liyane? Nggih, Mbak Wanda nyuwune niku. Pupuse nelongso Mbak Wanda nyuwun. Wis sajake kok mendalami to, Nda. Aku yang siap menggantikanmu, Nda. Oh iya. Ah, wis. Ayo, Monggo. apa kowe mau? Pupuse nelongso. Coba satu nada Mas Joro rada dhuwur sithik ngene ndak apa-apa. Aku nek arep olahraga. Tak ndamel ral. Beh, sapa? Ya. Cara koclok. Ada kayak suara kodok. Kojluk. Apa iki sak tenane takdirku sing jawabke? Disa Laras Indonesia ugi katur sedaya mawon ingkang nyimak lumantar streaming wonten TikTok Dalang Kangro. Ayo Mas Tarno. Yo. Ja ja ja. Ah, Ah, matur nuwun Nang karo Wanda. Nggih. Ah, ora kerasa jam 3 punjul ya, Truk. Nggih. Ya. Ah. Ngondak karahinan. Ya. Ah. Kok liyane disimpen nggo taun ngarep. Lah iya. Mbok menawa ditanggap meneh. Heeh. Ya. Sembah nuwun genduk Niken Salindri wis gelem lenggah nganti wanci gara-gara. Heeh. Ya. Yo, netepi kewajiban aja nganti ketabrak adzan subuh, kudu wis paripurna pagelarane.